Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Sekolah SMAN Negeri Muhammad Bojonegoro kalian jajaran Bapak Ibu guru dan staf tata usaha SMAN Bojonegoro. Puji syukur kula lan panjenengan panjenengan dateng hadirat Allah Subhanahu wa taala. Amargi tasih perkenanipun kula lan panjenengan kapreng rawuh ing acara perayaan Hari Ulang HUT RI wonten tanggal 17 Agustus menika. Hadirin ingkang terhormat, sunan acara ing dinten menika yaiku Bebika Pangasan Bunga nyekaraken Sekar Indonesia Raya sambutan kepala sekolah. Acara pertami inggih menika Bebika sumangga kula lan panjenengan sareng-sareng bebika acara menika kalian bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun monggo kula lan panjenengan nyekaraken Sekar Indonesia Raya. Hadirin nuwun jumeneng. Matur nuwun hadirin aturaken lenggah wangsul. Acara ingkang kaping 3 inggih menika sambutan. Sambutan ingkang pertama yaitu kepala sekolah SMA Negeri Model Terpadu Bojonegoro. Kangge Bapak Kepala Sekolah diaturaken hadirin ingkang guna. Ibalah kula lan panjenengan mlebeti acara inti inggih menika pengetokan tumpeng dening Bapak Kepala Sekolah. Dhateng Bapak Kepala Sekolah kula aturaken. Cekap semenen acara HUT RI inggih menika kula aturaken matur nuwun.